langsung kemawon dalam acara Bedayan Sekar Sari masih bersama duo Gak Genah. Ngono yo apik. Ora butuh kae-kae butuhku mong Mbak Mariati wae. Dari mana datang ngalintah dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati. Si Mbak Inga Gening Boten supe sepindah malih ngaturaken sembah nuwun kagem sedaya penggemar setia Budi Wijaya. Saking Mbak Vida, ugi Mas Pompong sugeng rawuh. Ugi saking Akiki ya Wali Umi Kenti matur sembah nuwun rawuhipun. Umi. Ugi Umi Balong Mojo sugeng mirsani dalam channel YouTube yang di bersani ing dalu menika. Nggih langsung kemawon ning dipun aturi ingkang perdana Ning Adis bersama Ning Kiki Amelia. Inilah dia penampilan Ning Kiki Amelia bersama Ning Adis. Di belakang Ning Adis saya tampilkan Ning Dias bersama Ning Rani Asmara. Inilah Ning Rani Asmara bersama Ning Dias Tok. Rapi iso nyuling bisa nyawang, rapi iso nyanding nang coba papiro sengon lemah kena akeh wedine penokak sambang ora kirim ingon yen ora seneng apa mestine. Di belakang Ning Rani saya tampilkan
Sanana Disco dan Ning Marsha. Abang biru sing mondo-mondo aja diganggu duwe kanca. Semarang mampir kos-kosan wis kadung sayang dianggep koncoan iwak baye ning tengah wajan senajan tuwe aku tetep sayang. Mbak Inga, monggo Mbak Inga. Di belakang Ning Marsha akan saya tampilkan bintang tamu yang habis ngeropel di KBS Surabaya. Inilah dia, Mami Okta Sudarmanto. Ngaturaken sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sami sehat sedanten nggih. Ngapunten Mami Okta niki terlambat mergo kecakup mergo gak jelas. Ngeropel kok nang KBS, mbok kira aku bedes ngono ta? Lho lah jare ojo seudon dhisik. KBS iku nggone kebun binatang yuk. Ngarepe iku lak yo enek nggon rada longgar. Kan ono campur campur sari. Kafe. Oh iya aku ngerti. Ngarepe kliruku iki mangar kudune kan ngarepe KBS. KBS tok. Ancene aku nang ngarepe KBS, nyanyi nang kafe menghibur bedes. Loh lah ya sama nak sing nduk ngarepe KBS mang sih. Ngarepe KBS. Nggawa womplung, ngemis. Lancang. Loh, iku mang kok persis sampean sih mbek nggawa. Iki sing duwe gawe sapa jenenge? Aku ya kurang roh. Acara apa? Acarae pernikahan. Alhamdulillah. Perkawinan. Mek cara Surabaya ngedu manuk. Loh, manuk dara kan cepet-cepetan banter iku didu. Terus. Lancang anjene. Selajengipun yuk. MC ne aku lancang we. Kon kate geser kedudukanku kon. Wis gak dawa-dawa. Salahe telat. Lho lali. Diberakan ning pelantut manis tembang campur sari. Siapa dia? Ning Putri Agung Sedayu dan Ning Yuni Suyanto.
kaya ngene rasane nongko muda jenenge babal kaya ngene rasane wong tresno yen aku tresno ra gelem kok tinggal. Sing duwe horeke Jombang Mbak Inge. Nggih. Ning Benik Wulandari Daning Ika Repong pong pong pong. Oh diganti rompeng. Peng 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 peng. Inilah Ning Ika Rompeng bersama Ning Benik Wulandari. Hey hey vampir ya. Rekin Jombang pengusaha-pengusaha sudah hadir katur jenengan sami. Ampun Mama Lore, terus dong. Di belakang Ning Ika Rempong saya tampilkan pengereman asli Budi Wijaya. Ning Sinten, Ning? Susan Warsono, Ning Titin Subayu, Ning Sarotini. Suka tak kelak nyolok moto yen ageritik apa godhonge durung mesti aku melo liko aja kok keting kaya bojone. Di belakang Ning Susan saya tampilkan peranan pentingnya Budi Wijaya. sinten Ning Ning Vikum Sukrisna, Laning Rizky Sukastianto. Mula walang kekek kok tak ombeni yen wis marek mulya ngulon nganti tuwek penota belani aja nganti dibek wong. Di belakang Ning Rizky saya tampilkan seniornya Budi Wijaya, Ning Yayu Karmala saking Lamongan, Ning Mary saking Mojosari, Ning Erma Arifin saking Ngusian Jombang.
Nggih menika bedayan Sekar Banci. Lho keliru. Kak lemos kene kon Dek kon kak konjoku nggih. Lho kandhane kemaruk kok anjing. Nggih menika kalau wau bedayan Sekar Tarikan dipun lajengaken keluarga dalam keluarga seni saking Ludruk Budi Wijaya. Lapo Sekar Banci ku? MC ne aku. Lapo? Mundur. Ayo. Wong kok